Eh, Dole. Iki bendaramu Ndoro Gathotkaca nembe mudhun saka tetapa pedhok karo Bathara Guru. Diperlambangi apa ayo diceritake Dole. Om. Anandaru tiba ring patukongger niku tandane katarima pratandika nyangking bokor kencanane Gusti kakang-kakang lan jagat. Angsal wangsit nopo Gus? Ana kodhok kang bisa mangan ula. Kamangka kaprahe ula ingkang mangan kodhok. Nah, niku wolak-walik ing jaman Gus. Sampeyan iki kula kabari ngiden teng negara Pringgondani niku asma paduka Kucem mergane ana Gathotkaca Tiron ingkang kelakuane mboten padha kali sampeyan Gus. Kaget risang kaperangu rinangkul kinempit kempit tusang retaning bawono i ana dawuh wa semangga mang tiliki wong-wong Pringgondani niku ben bisa ngerti ndi sing tenanan ndi sing goroan sing arep merusak kali sing arep dandani mangke bakale badhe meneng pundi. Wonten papan kang seloyeti lamun sira bakal ningno kok para ngarsa iki dawuh kang satu saking sang yang moho suci ojo adoh-adoh kakang wos marah tak wates ya mung sak rubuing garan tumbak garan tumbak karena landean wong saiki landean orang ngerti ya garan yang tumbak ngoko den kulo kanti anak gajah niku dadine ge gajah ora ono anak gajah dadine gencik Gus. Oh,
Hei Harimbi. Aja turu sore kaki ana dewa langlang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan yaiku bagiane rawong melek sabar narimo tanda tangani Arimbi mbuh kowe iki mangliane sapa ning aku ngerti kowe dudu anakku Gathotkaca kowe nglandang wong tuwa sak kepenakmu dhewe Gusti sing ora trima wong arep munggah kuwi kudu alon-alon kaya munggahi ngondo. Yen kowe kepengin munggah anjlok mengko rubuhmu bakal keplengkek. Ora sakaken bebangal. Yen pancen kowe ora gelem tapak asma. Masrake negara marang Gusti Arimbaka apa kelakon pedhot gulumu. Yen wong arep mateni wong kuwi ora sandadak kaken bebangal. Moro kakek gal paten ono aku hilang nyawamu. Wah! Wah! Kanjeng Ibu. Saranane wong yen luhung petah kelopo kurang giling elingot ya sat mikoyen wacono kudu manis iya kuluk Gathotkaca wonten dawuh dina iki resikno jenengmu mbuh sing dadi sapa kembaranmu arep mateni pun ibu nanging kaya kuwagang-kuwagamu sing arep-arep tak kiringane ngarepanmu. Nggih, Kanjeng Ibu nyun tambahing pangestu. Anak werku Daraja kaya mbilung aja ngiyus. Nyun tambahing pangestu keplok isa katon.
Mapakara kosuto nawak barolong akbar kong burung kong tap kapiro kresno manengher parto memuji sakti niro Gatut Kaca Tiron kuwi ngerti barang-barang kang palsu ora bakal suwi. Bah! Kowe sing mati, aku sing Gatut Kaca. Buktekno pangucapmu. Gatut Kaca selakine dadi satrio ora tau ndadak tetopeng sing ora. Kang ana mun topeng waja lan topeng perunggu. Ngandhake kalamun tekan jiwane uga ditopengi ora kaya kowe. Maju buktina kasekten tak tuduhke karo kawula pringgondani sing arep ngrusak karo sing arep ndandani mengko calone menang endi. Tenjung kirat hilang nyawamu buktina. Thank you.
Tarwe. Bagus Gatotkaca yang kakek patimu gemrawasa aku tiban ajir roncong upas kobar hawakmu. Surak kabeh Gatotkaca palsu kae sing kalah. Kula nuwun inggih. Dibujung. Saderengipun pedhot nyawane panjenengan sampun ngantos puas diri.
kantun sak kebiareng tatit panjenengan dados panguwasa pringgon tani nger. Tan samara pamoring suksmo sinuk moyo winak yeweng asapi Ndoro Kathut Kaca kali Ndoro Arimbi mangkencengi niki makomipun ingkang dadi pepunden sampean Prabu Trembuku. Badan halus niki kula. Ana apa Kakang Semar? Wah, tatapane kaya pakliran padat. Nika lho. Ingkang wayah Arimbaka niku janjane polos resik kaya kertas sing dereng ginambar. Mung dilala pelukise niku Durna. Durna niku sengkune niku nek mboten ngrusak tatanan dudu Durna dudu Sengkuni. Iya. Ya sen pancen kaya mangkono si Arimbaka tak pundhut saiki wae. Timbang kesuwen bocap apik ning dinggo gawe jaran-jaranan karo menungso ingkang ora tata. Saman ingkang wayah badhe dipejahi. Iya, ning tak angkat sak ragane. Oh nggih, suwun. Sampun ngantos sampean niku ninggalake raga mengira. Mesake matine tuduhke makrifat lan torekote saenggo hakikate wong mati sampean sing tanggung jawab nggih, Gus. Iya, Kakang Semar wangi wangon donga, muga-muga Gusti ngijabahi. Nggih, amin amin amin. Sekarane nyambut gawe bareng-bareng. Karenge nang ndi, Bre? Karek luka. Asem tenan. Penyumping senengane bingung-bingung kandhar. Aja nglekeh nang kono kuwi. Kuwi kuburan kuwi, eh. Kaya mengkone wis meh rampung kape Durna kae disampluk kuwi ya kena diwirang-wirangake wudan ana ning arepe masjid.
Arimboko. Wonten dawuh yang ajian robyong kencono mok kanthi nganggo robyong upas kuwi peparing kumbien ora kena kanggo gawe rusak apa meneh mungsus dulur klub pilihan kue melu pun kaki apa kue tetep memungsuan karo Gatut Kaca. Yang menawi paduka ingkang paring dawuh dinten mangke kula sumadiya yang mboten atas nama dasar menapa-menapa nanging gesang kula riyin menika dados anak ciptanipun Kanjeng Rama Prabu Arimba. Kowe mbiyen tak ciptake saka maesan. Saiki ayo tak pundhut bali manunggal kelawan pun kaki kulup. Monggo suami kula dherekaken yang sumamburat wangi gandane kaya dene wida dari samya ngusung mateng tindake Raden Arimbaka kang pranyata menika anak ciptan. Cumlorot ana cahya mencorong tejane sing siji biru moyo sing siji abang baranang campur ijo. Warko Doro kue pati Arimbaka yo Pak Ratu Gusti kunyang di kue kudu bali dadi wong tani fak pegaweanmu dudu perang wae ladal nang tangkaraku pedhot gulumu kue Warko Doro. Aduh, lole, lole. Ojo ya, Kong. Ojo ya, Kong.
Aja aja apane wing. Kang aja kang. Apake, Gong? Kang, aduh kang aja dibutani kang. Aduh pagang, pagang. Kula cakak yang ana kang aku iki pendhita kang. Aku iki ahli agama kang. Iswini, swini, swini, swini. Aduh pagang. Wes sempurna. Aduh, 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 aduh. Aduh pagang. Aduh wong edan. Aduh. Aduh wong edan tenanan. Aduh. Istirahat. Ya. Reng. Balung, pakel, dombo, gunung, tejo, bengkok, blimuturno. Aduh. Gong, nih. Huruf Jawa kene tanpa sandangan jadi ngapa? Ngelegeno alias wudo. Aja. Wah. Aduh. Digilis we. Oh, alah. Oh, kare. Oh, Reng tulung, Reng aja, Reng. Bek! Halo. Usah meling-meling mengini. Iki apa iki? Kuwi kumpulan jembut. Sing sae dibendet, sing awon diguang. Akhirul kalam, selamat mugi ingkang sampun pinanggi standen. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Allahumma. Akhirul kalam, sewu lepat kula nyuwun dipun pangapunten. Mugi berkah standen. Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang sikotoko balang sholawat fatih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaih. Thank you.
mugi paring rahmat dateng Kanjeng Nabi kang ambuka. Ingkang tinutup lan mungkasi lan kang muslimah nulung iklawan bebener kang musnyata paring pituduh marang dalang kang temen lan keluargane lan sahabat lan panguasane Allah kan Maha Agung. Sallu ala sayyidina Muhammad.